Loh, mong kok tak tutup sih lawangku iki. Sopo buka iki? Loh ya Allah nok maling LPG ku ilang iki. Ya Allah, kok becik. Mari ngilok Nesri dadak tekku dhewe sing ngilang. Ya opo iki? Kudu lapor nang Umi iki. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Roh. Ya opo roh? LPG ku ilang. Kok iso nuti-nuti? Aduh. Kenapa LPG hilang kok iso? Lah ya apa? Sebagai RT jare ono ronda. RT mana? Mari mak ronda ku ya bengi amene ya wong wis turu ta sing ronda men ku ya opo sih? LPG daman-daman cek ketak isi, tinggal diluk dadak dibobol. Ngono ku tutupen lawangiku. Ya lek ndek omamu ono CCTV. Ya karena apa sama gak masang CCTV? Lali yang wifi gak gablek kok ate masangnya. Senengane Men mulane aja medit pasangan wifi ku. Ngene iki aku gurung masak, gurung apa LPG ku ilang kaya apa iki, Ro? Gurung masak. Duh, tapi kok tak umumno ndek grup lah ono sing kehilangan LPG-ne mak. Dadi cek hati-hati. Waran ya. Heeh. Jalukno urun tak tuku LPG. Jaluk urun naman kok soge LPG 150 ya urun. Kok parah man iki mak. Anu bersedih aku iki bek menawa kate nyumbang. Wis mangano aku masak rawon nguling rasane. Ya Allah, aku gak main wis bungkus wae nek rantang. Bungkus Kan golek mangan mek sak taun golek bungkus kan iso gawe 2 dino. Mari ngamuk-ngamuk saiki. Bungkus nami janek wong iki. Suwun ya. Dan ono kene. Ya Allah, cik wis masih kelangan. Engko lek dijaluk nurun nek wong iku gak brudul aku tak celuk Umi dikai rawon rek. Wis 2 dino cek masak. Panci. Ih, tadi cek gede-gede. Mari ngene ya. Lek ate lapor-lapor aja nang aku marno RT-ne wis tak serano mo aku wis dadi RT wegah wisan. Lho aja mi dadi yo ae. Mo wis akeh mulia wis sampean nek dadi lek di aduni lho gercep. Gercep apane? Tak arepmu mi sing penting oleh rawon ya Allah, iso dagingku gede-gede gitu iki alhamdulillah.